Para pandemen wayang kulit klasik gagak Yogyakarta, jangan sampai ketinggalan dan jangan lupa like, komen, subscribe dan bagikan channel ini agar wayang kulit gagak Yogyakarta tansah anjaya bangun. Bawaning kang sinung wadi jagat kang kinarya momong no nolo garing kulandara ojo neraju lagumu mendak kena gomo diri gomo. Iya reng, ojo neraju ngono kuwi. Nek neraju ndara upama ana baya pekewuh, kemuan arep paring pengayuman. Karang aku ki nek ning mburi iki tap-tapan ning arep deg-degane. Aku apa? Ndak ketemu macan. Nek ngalasi aja muni macan. Kiyaine ngono. Nek ngono pacare macan lanang terus kok kiyaine sapa wong semene iki sing wani nilai macan ora ono. Nek ketemu macan aja apa nek aku ki cah julung. Julung ki tegese goblok kowe iki swita pendhita kawit biyen ora eruh. Kula diarani cah julung kuwi sing kene lahir aku ki plong. Walik. Kowe iki lahir sing kene plong ora kok sing kene lahir kowe plong. Mula yo kaya Bagong kuwi ora duwe ngelmu. Sing hati-hati lho Gus. Alas menika gawat kliwat werit angker. Nek ndara menika mboten ngati-ati mendak iso Jabaya. Iya Petro. Kyalo mare sang kusuma mancing jroning Wanadri munggah gunung medun jurang tumuruning jurang Trebis tan nyipta prengga boyo jroning wana sang peke arsa minggah ing gunung kasrimpet penjalin teko dasar satrio tarah widya radya Raden Angkawijaya kadherekaken para punakawan catur antrasa madaring wana Pramanakati alas gawat kliwat mertangker Wanagung liwang liwung
sayekti kaya nampa cobaning Bathara Dyanangka Wijaya angin mangidit babar gondo amis bacin sayekti prabawaning Gandharwa wadyabala saking nagari Trajutresna eling-eling watak buta mambu gandane manungsa mangrik lir singa nabdolawan ana kang kitrang-kitrang kaya kidang ana kang lumba kaya singa ana kang gemprong kaya singa barong sanggaring para yaksa jebedul saka grumbul nyampar watu nyampe pang pating galeruh pating garuk ya swarane Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Saramaruta Pawana Margana Samirana Lirawarayang Trining rono wisian magulingan limo sabar yodi sabar di woe ampun dicegati kiroko satriya padi kula kok pludirane ana satriya kok bagus tanpa cacat ladalah sabar yodi satriya iki gawat kliwat mretangker tandane tak senggara ramingset saka pelenggane kepara tangane ngempit rangka gegemukiran gedhe sujanane karo aku kowe kula sabar luwih dhisik mengko nek wis kelakon tak takoni jeneng lan papane ora mati gawa jeneng enggal tadan ladalah monggo ditakoni kiraka Raden ayo kowe satriya saka ngendi aja mati gawa jeneng satriya saka ngendi kowe ayo kowe mati aja gawa jeneng maruta tak kokop bludiramu nala garing kulandara ana yaksa pating jegunuk barisan ing yaksa nggih hati-hati lho hati-hati Gus ndara ngalahi nek wong ngalahi niku dhuwur kawekasane ngoten lho iya Petruk ora mengono to kowe buta balik soro gedhe aku takon kowe buta ngendi donggo sapa praje kamu Babu andelan prajurit kesete Sinuwun Prabu Stijo Bomo Naraka Dyakala Mangundara sing ana mburi wah Sinunda kowe sapa satriya Satriya Tanjungan Mangga Wijaya aku Mangga Wijaya
Bambang Pengalasan kae Punakawan sing kaya trelu padake arep kaya trelu ke bojoku gematine ra jamak oh iya rek iya mbak jemuke karo aku gematine kuanggepmu aku ki sak lawase di bojo mbakmu ki kapan to kowe tau krungu aku tau padu karo mbak Ayumu ora oh iya pancen kowe ki ya rukun tenan karo Mbak Ayu karwan aku kok terus gematine ra jamak nganti saking le gemati aku rung tangi wis didusi padune cah keset kowe iki rek sapa nara gareng kae sing dhuwur Petruk kae mburi dhewe sapa kaku mburi dhewe geger ora takon geger jenengmu larak ngono mbok sing cetha jaman saiki kudu cetha Angka Wijaya ana maran lonjong botor lagumu ngetan bener arep tindak endi angon kedheping netra nuruti budi pengangen-angen ora kena mbacut kudu bali kena ya mbacut ora kena ya mbacut ora ana gawar kenteng balikke wong lumaku wah ladala kang dadi pepalanging lagumu Harisaning yaksa saka negara Traju Tresna yen ora kena tak emban wah malah kowe bakal kokop ludiramu swarga kinawi ayu bejo kowe aku tekeng pati bejo aku kowe tekeng lalis kleno pangendamu kena tak gendir sigar merapat siramu wah kelakon gegulung rampung nyawamu
Gandiwa Dibdya Musti Sara Buntaruk Minegadi Tekswara tumilah murup kumilat garap-garap mancat gayat pengembat-embat yoto mandu susilo sinok menglogo lupa pasik brojo lirit adit lolo garing kulandara padang butuh gwangen mundak medeni wong liwat terus apa rek ayo butane mati terus ya kono digawang sing didhawuhi kowe kok ya ayo ayo guwang padang buta ayo ayo guwang padang buta ayo ayo guwang padang buta ayo padha padang buta waduh ora segodo diurung kena wah kaya barongan wah bareng kena krise ndara pisan ngono yen diurung kena wah ngewak-ewake rasuti bareng kena pisan ngono momrat kaya ngono saiki wis ora galak nya cakaten nya wadiro biyen cedhake ngono wae rasuti kene iki saiki kene iki wis ngebleh-ebleh tanpa ora duwe kekuatan kena krise ndara wae momrat kaya ngono urung kerisku nek kerisku wis metu saka rangka sak obor pamore luk telu nek kerisku kurang apiro wae ming luk telu aja menek kesuduk kabapan kowe mesti mati kowe buta kaya ngono kok arep mung sondara wis kene buang kene cemplungke kali kene Puto-toto gati sroyo galono galayatan paringkut ladala den cara wong babat trik aja tak pilih sing lempeng sing bengkong babaten pisan ora gelem belake kancaku wah kelakon tak kaglak mutiar ayo terangane buta kene iya iki lamur wong cetha nang karepan ana wong tak ngene-ngene ganti weh lah terangane buta ki ketoke mripate mendono wis ora weruh ngandekno dikurangi 5.000 wit ge grendeng wong cetha di ngene-ngene to wis ora weruh wadek pun oleh nyandang aku beda dhewe. Gua kene cemplunge kali ngene. Leng-lenging driya mangu-mangu. Gandung ngrimang ya leno tanandangkane. Jagat dewa Bathara. Cara babat rek aja sing lempeng sing tak babat, sing bengkong ya babaten pisan. Delano patine kancaku jagat dewa Bathara gumonak. Gumonak kaya paten ana sisan telaten-telatene terus. Kok di ngono-ngono lah Bagong iki ora sabaran kene iki sing ditelateni tak ngene-ngene iki lamur apa ora malah di Surabaya Sukabumi. Gus sanggane proyek sampun pejah sedaya.
Petis manis pupus teru saumpama aja ora teges tanpa pura.
Semar kula baguse para Gandharwa kang bebeda karo aku apa wis padha teping lalis Siwa Semar pandugi kula para Gandharwa ingkang bebeda baguse Angga Wijaya sedaya ingkang bebeda sampun pejah dene wonten setunggal kalih ingkang tasih gesang melajara gendring boten wani mapake baguse yen mengkono wa Semar ayo ngarep tata-tata disengkut daya-daya teking negara Ngamarta swawi kula dherekke oh Semar koten prayetna semurire seka balik tityani gandayani Trisanya Purnama sasi Purna Kilar-kilar semadi tengahing latar Tanpa antara praptanyo Dian Gatotkaca Meraina semune Bangyang Aruna kadinetrane uga Prabu Sabdaning kutil rengkani kara saketer Kinidungan engkong Remusing pinipanto Babatoke ngayang mono Merak pagagan Panguwung Bermoro ngrabasing ring kusuma parayangan ingrum Siwa Semar kula ndara yen ora sisih panduluku wa Semar Kang Mas Gatotkaca nggih niku rakamu Ndara Gatotkaca nyaosaken sembah pangabekti kula kunjuk Kang Mas Kacanegara wadinipun Kakang Dimas ya tak tampa sembahmu pangestu kutampanono wadinipun Kakang Dimas Angka Wijaya kula pun dipindha jimat Gus Ndara Gatot wilujeng to
ya nampa pamujine Siwa Kyai Semar Sambikala. Syukur Dara wilujeng ta? Ya pamujimu Nalagaring. Syukur. Wilujeng ta, Den? Pamujimu Petruk ora Sambikala. Syukur bejo sewu. Wilujeng ta, Dara Gacot? Ya Bagong ora Sambikala. Syukur pangawi gena. Dimas Sangga Wijaya kula Kang Mas ora kenyono-nyono pun Kakang Upadi Siadi pinagya nang tengahing alas gung liwang-liwung kula nuninggih keparenga ingkang rayi nyuwun preksa Kang Mas Gatotkaca ngupadi ingkang rayi Angga Wijaya mengku kersa kados pundi pramila kula cumadhong dawuh. Dimas kula perkara iki aku lan Siadi kudu catur netra. Ora ana para punakawan kang kudu ngerti lelakon iki. Aku bakal darbiat pangandikan klayan Siadi mergo Siadiku kadangku kang banget tak tresnani. Mula kula paribasan rembug iki wigati. Napa panjenengan menika mboten pitados kalih kula. Kula niku wiwit rumiyin momong ndara kula Ndara Wijaya. Ya sing gedhe pangapuramu Kyai Semar. Aku percaya karo kowe nanging dina iki aku kudu catur netra klayan adhiku Angga Wijaya. Oh nggih sampun nek pancen panjenengan mboten pitados kalih kula semanggake. Monggo pripun baguse? Wah Semar sumedi tak pinangkani pamundhute Kang Mas Gatotkaca. Irikata Dyan Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna Partaman hermuja kasektenira ing ujarwan wang esmu anggar cita. Sigra marut mawancana dhyanana pakon. Yen ngono Dimas Angga Wijaya ayo kowe karo aku pinangya dhewe padha dhewe ana tengahing alas ingkang Mas Gatotkaca. Duga kendaramu Ndara Gatotkaca kok ngowahi adat. Monggo aku karo kowe kuwi paribasane wis dipercaya para bendara-bendaramu para Pandhawa. Lah kok ora diparengake melu krungu rembuge ndaramu Ndara Gatotkaca. Tole aja cedhak ning ya aja padha adoh-adoh nggonmu melapat bendaramu. Nggih, Pak. Kuwi, Pak. Kawitagdane putuku si Angga Wijaya bakal diancam karo Gatotkaca. Ya. Ulun boya bakal negake marang Angga Wijaya ya. Sumedya tak paringi pitulungan secara kadewatan putuku Angga Wijaya, Ger.
kang katawengan ono wadiripun kakang kowe kelakon minangkani panuwunku supaya aku lan Siadi misah kelayan Punakawan kudu rembugan catur nitra. Kula nuwun inggih Kang Mas. Pramila kados pundi badhe wonten pangandikan kados pundi Kang Mas Gatotkaca anglarapaken ingkang rayun telenging wana gungliwang-liwung monggo kedah catur netra kelayan ingkang rayi Angga Wijaya Kang Mas Gatotkaca. Yo adikku Dimas Angga Wijaya. Yo yen mengkono sumedya aku tak niti priksa kaya apa? Apa para kawan kang cedhak marang pun Kakang lan Siadi apa ora sumedya tak paringi pangandika hadinipun Kakang Dimas Angga Wijaya. Kacarita Bathara Antrada ingkang sampun gegana mlapat Dyan Angga Wijaya dupi Bathara Antrada priksa lamun Dyan Gatotkaca sumedya nyikara Dyan Angga Wijaya. Bathara Antrada paring pitulungan hanaut anggane Dyan Angga Wijaya srana kadewatan. Bathara Antrada angluari agemanipun sumping kapuja Angga Wijaya. Dyan Gatotkaca datan priksa lamun Angga Wijaya sejati kupujane Bathara Antrada. Pun Kakang nek pancen kowe manut karo pun Kakang inggal ungkurna pun Kakang sumedya pun Kakang paring pangandikan marang Siadi Dimas Angga Wijaya. Kacarita Dyan Angga Wijaya pujane Bathara Antrada sigra kasembur Dyan Gatotkaca sirna mergalayu wonten telenging wana. Ibu Bathara ya kaya ngene iki nggon arep gawe cacate Gatotkaca ngertine Punakawan mesti Angga Wijaya patine saka Gatotkaca. Gatotkaca ra kelakon diwisuda dadi Manggala Yudha Senapati negara Ngamarta merga wis ora cacate mateni Angga Wijaya. He Punakawan deloken Abimanyu bendaramu tekaning pati Gatotkaca sing mateni.
kepiye mamaune kepiye iki? Piye mae iki kok bendaramu Dorongko Wijaya kok gladran kuandane kok kaya ngono kok kaya sedo piye mo nggih mo pripun mo Dorongko Wijaya kok meneng mawon Gong ora nangis pokoke aku ki sak jengger tau nangis kok truk wondo krek kaya ember ya kaya ngono kuwi pripun mo lah kowe mau krungu lamar-lamar swara piye lah ngerti kula mau nggih dijak rembugan kali Ndara Gathot kiyaine mboten diparengke kula nggih mboten diparengke cedhak Ndara Wijaya mboten dangu kok kula krungu swanten para kawan deloken Angga Wijaya tekaning pati sing mateni Gatotkaca mo napa kelakon Ndara Gatotkaca kok merjaya Ndara Wijaya niku pripun niku lah ya aku ora bisa rembugan mula kowe mlayu ana negara Kamarta karo kowe nala garing sowan ana negara Kamarta sinuwun Prabu Puntadewa ngono sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Nekulasdewa Ndara Janaka lelakon iki aturna ayo rek yo karo kowe wegah yaene kon mlayu ning nang Marta ya wegah ora ngerti apa sikilku kanthi mlenthung sak jagung-jagung mlaku turut gunung yo karo kowe aku ya mah yaene kon ning negara Kamarta lah ya pancen ora gelem aku tak mangkat dhewe lelakon iki tak wadulne karo sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang menawa Ndara Wijaya iki sing perjaya Ndara Gatotkaca ngono ya po ayo nggih ngajak kareng ora gelem Bagong ora gelem wis dhewe malah pekuleh lunga kene dhewe malah aman ora ana wong weruh arep kepiye-kepiye ora ana wong omong arep mampir ning kene bebas arep ning gone si kae bebas arep ning gone kae bebas ayo go kanca nek ora besele atusan ewon masa gelem mo ayo nolo gareng Petruk wis melayu negara Kamarta ayo enggal dirukti aja kanthi mengko kuandane Ndara Wijaya ana madali ngalas kene nggih apa-apa
yaning talogo kadi langit pambang tanpa semulano paman niko lintang doyo kusumaya sumawur uno kacarita sak magdet Yanaka Wijaya Den Perjaya Dian Gatotkaca tatuning sak randuning badan kaya sinembur melosoh kuandane
Yanangga Wijaya den singetaken Bathara Ntrada den dunungken wonten jagatnya Bathara Ntrada kang kinarep sambating carita nggih nagari ing Amarta. Kresna tan tulus hanyokra ring Resiwara Janawi Suta kekalih minggah rata deher tumyungken kang sarutama tan miartan magawi pupuk niguna sang Resi Lesu mari katara ujwala Koko Prabu Bathara Kresna kula wonten dawuh Yayi. Koko Prabu sampun rawuh wonten nagari Ngamarta kula badhe nyuwun berkah pangestu Koko Prabu angestreni anggenipun yoga kula Gatotkaca kawisuda manggala yudaning senopati satriya pinilih pinangka senopati agung nagari Ngamarta Koko Prabu. Aduh kadang kula Yayi kula sarujuk yen to Gatotkaca menika dipun sinengkake kaluhur manggala yuda senopati nanging kedah dipun teliti langkung rumiyin menapa Gatotkaca menika mboten nate kalih pitandedosan menapa wonten cacatipun yen pandugi kula yen to Gatotkaca menika wonten cacatipun kula mboten nayogyani den sekake kaluhur wonten nagari Ngamarta pinangka tetungguling para satriya sinengkake kaluhur pinangka manggala yudaning senopati negari Ngamarta. Kula nuwun inggih Koko Prabu Sena apa mbarep kakangku muga-muga
Gatotkaca nggone arep diwisuda karo kasembatan ora ana sambikala kasembatan penjangkane para Pandhawa sena barep kakang kuwi praptanipun Ki Lurah Petruk. Nggih. Padha Basuki Petruk pangestunipun sinuwun wilujeng. Padha Basuki Petruk pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa padha Basuki Petruk pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Petruk sowan ya sowan ning nggonmu lungguh ki ya ora ngono kuwi. Ora nutupi raiku kaya ngono kucirmu gandane kaya ngono kok. Oh nggih ngeten iki. Iya lah. Nek cara gen kula ngeten iki mboten sowan ning dekem niki. Nek ra yo tegese ngajeni karo bendara. Lah nek kaya mau kae nutupi mripatku. Oh nggih genep sak jam ngono lempohan. Matur sinuwun Prabu Puntadewa. Apa Petruk? Kula niki ora ndereke Ndara Anggawijaya wonten madyaning mono pinanggih Ndara Gatotkaca. Lah, Ndara Gatotkaca niku kok nganyar-anyari. Dadi rembagan karo Ndara Anggawijaya ning Caturnetra. Estu kula mboten mangertos sangkan paranipun bilahi, ngertos-ngertos Ndara Anggawijaya niku seda. Ndara Gatotkaca sumbar-sumbar Punakawan aturna ana negara Kamarta. Menawa Anggawijaya sing mateni Gatotkaca dados kawuningan Ndara Anggawijaya seda sinuwun. Petruk nun coba balenono bendara Anggawijaya kenang apa Ndara Anggawijaya seda ingkang nyedani Ndara Gatotkaca. Aduh pripun sinuwun Werkudara? Opo Kresna kakangku. Lah Gatotkaca wis ora cacate mateni Anggawijaya. Cara aku apa kowe trima? Kowe didak diles nganggo sloga Gatotkaca. Wah, Gatotkaca ngraupi banyu lho karo wong tuwa indak-indak. Koko Prabu kula atur pitados ingkang raka Gatotkaca mboten saged dipun sengkake kaluhur wisuda pinangka manggala yudaning senopati wonten cacatipun teka merjaya Anggawijaya. Piye Dimas Nekulasdewa? Koko Prabu kepareng ngracut bermantianipun Koko Prabu. Monggo dipun taliti langkung rumiyin. Koko Prabu Bathara Kresna monggo kula dherekaken mrepeki Gatotkaca ingkang wonten Gedatur Jaya Dimas Nekulasdewa iya. Ngraupi banyu lho karo Werkudara. Dikurung ana Gedaton 40 dina kok iso mateni Anggawijaya anakku. Dudu sapa-sapa sing mateni kowe Werkudara geduga idak-idak kowe Gatotkaca.
boten dosa. Wah, dosamu tak kempit tak injit. Kowe mateni Adi Mongko Wijaya. Kira kuwi banyu luh karo Werkudara dudu sapa-sapa tak idak-idak tau det-det guru Pancaloka. Paman Setyaki iki ana tlatah negara Ngamarta lho iki. Inggih, Ger. Mula kowe tak jak ana negara Ngamarta tak nggo seksi rikala aku sowan ana negara Ndarawati. Kowe rak ya gumun to. Wong Kresna kok dina iki kok tumindahe kaya mengkono kok nganeh-anehi lho. Aja-aja Wa ireng mengkar merong kapuh jingga ana negara ing Ngamarta. Ih, kula boten mangertos, Ger. Monggo aku wis krungu kabar. Jare Angga Wijaya dipateni karo Gatotkaca. Kok atiku ora pati duga patine Angga Wijaya kuwi lho. Iki menika boten mangertos Sugeng Bapa. Lah kuwi aku seneng kok srawung karo Paman Setyaki iki ora neka-neka. Anane mung jujur. Apa anane iki seneng aku. Kowe kuwi ora tau goroh. Boten nate. Kalih sinten mawon dereng nate kula goroh. Kuwi ampuh. Karo mbok cilik ya ora tau goroh. Iya dereng nate wae lah. Ki ampuh tenanan. Jujur ya jujur kok aja kejujuran. Ih. Paman Setyaki kula Ger, aku ngerti ana mendung lelaku. Gebyar-gebyar kaya Kakang Gatotkaca. Monggo Kakang Gatotkaca kabare didak-idak karo Werkudara kok ning kene kok ana Gatotkaca yahene kok klithah-klithih. Ora tengah ngalas ya tak tibanane upas wrayang. Saking tak sebawani upas wrayang aja pati-pati mateni Kakang Gatotkaca nek pancen kuwi Kakang Gatotkaca tenan. Ning nek dudu Kakang Gatotkaca apese kena tak cekel. Oh iki Ger kula nekseni tak tibanane upas wrayang. Mati aku kuwi sapa aku kok umeliang saka gegoro tekan daratan ditubruk kowe pangling karo aku Antasena ora oh Dimas Antasena karo sedulur kok pangling aku tobat aku culno Dimas Antasena culke ya culke ning nek rembuke iki dadi ngono ayo tak gawe negara Ngamarta lho dhisik.
Antasena tekan kene. Heeh. Gawa anakmu lanang. Gatotkaca. Wah, ana Gatotkaca Surya kembar. Nggih, Gatotkaca kembar. Piye Petruk? Kula yo gumun. Ora iso bedake. Karbo Antasena. Nek pancen kowe iki Bapa Werkudara kudu iso ngerti sejatine Kakang Gatotkaca sendi mesti prisa ngono. Wah, ora ngerti aku wis ora beda sak ginggang. Ora ngerti aku. Petruk piye? Nek cara penemu kula ngeten. Gandeng Dara niku mboten iso bedake Gatotkaca loro niki didu mangke sinten sing menang niku Gatotkaca putrane Ndara Werkudara ngoten. Wah, Gatot kula kowe tak du karo Gatotkaca gawane Antasena Sendika. Ayo kowe tak du karo Kakang Gatotkaca kowe wani. Aku wani Dimas. Kowe wani tak du karo Gatot gawane Antasena. Kula wani Kanjeng Rama. Wani estu Ndara? Ya Petruk aku wani nggih. Kula botohi saking wingking. Gatotkaca kinon mapakarga suta kowe Gatotkaca saka negara ngendi? Aku saka Pringgondani. Kowe saka ngendi? Ana Gatotkaca kembar. Sing saka Pringgondani ki aku Petruk nun gandeng kowe wis kulino momong karo aku kudu iso niti endi Gatotkaca sing tenan. Oh nggih. Nek kula wis kulino. Kula momong panjenengane kawit timur miyen gampil nggih kula niti. Piye Petruk? Ndara Gatot iku nek duka yen dijawil ngangge wesi waja mesti suarane gumenjleng kaya wesi nika. Ning nek sanes Ndara Gatotkaca dijawil kangge wesi mesti mboten kaya wesi. Apa mengkono buktekno nggih nuwun sewu. Nuwun sewu nggih kula buktekke ya Petruk. Nah, hai. Wah, acetha niku sing gawe cilakane Ndara Wijaya huntir gulumu bambu. Pedyan Gatotkaca mateka Jinarantaka katimblis Jinarantaka badhar Raden Pertiwagana. Jagat Dewa Bathara kewirangan
Aku negara Ngamarta Koko Prabu Bathara Kresna nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kepeksa kula damel wirangipun Koko Prabu kula kebadaran Pertiwanggana kula wangsul wonten kayangan Koko Prabu. Seteja maruwun-ruwun ono nyomagulingan papan Pertiwanggana kewirangan gebadaran. Wah, ya Gatotkaca genti milang tatu iki Setija Bama Naraka Tandangana. Yen Gatotkaca kinon mapakar kosuta Gatotkaca opo Kakang Setija Kadipaten Tunggarana dina iki tak jaluk bali honong negara Trajutresna sing ora dunung ki ya kowe kuwi Citapsara Cetha nuduhake Tunggarana ki ke bawah Pringgondani kowe mung nglungguhi klasa gumelar. Ayo Kakang Setija arep apa bapu ora ngulungke Tunggarana kene mergaring batimu hundir glungu bapu. Kados pundi pikulun aja kuwatir nggih Setija. Jeneng kita ulun kang ngayomi marang kita. Ulun manjalma jagat kita. Kita digdaya patenana Gatotkaca nyuwun pangestu. Kita sapa Kakang Setija digaya lah ditu karepe dhewe ya Ger maju kita ulun rembangi ya Ger Gatotkaca.
Endi kulun antepe Gatotkaca magilo-gilo. Nggih Restijo. Kita nglepasno Galimpung. Gatotkaca lepasno Galimpung, Galimpung ulun kang ngemong senika. Kedewasan dulu. Lah, kita di Labung nganggo Galimpung Gatotkaca inggih dulu ya iki. Ger kita inggal nglepasno gegaman saanane. Petro, Nun, bendaramu Gatotkaca wenehna gaman saanane. Tak gone nandingi Galimpung saja Galimpung kae mawa cahya tenan. Oh nggih. Karangantene ming kaya ngeten iki. Nggih nandingi Galimpung nika. Ayo ora apa-apa. Pengko cumlorote Galimpung bakal tak tamengi nganggo pusaka saanane iki. Wis menika wae. Tak welehne Adi Bathara Guru. Kilat keset pindha tatit lampahing Galimpung miwah pusaka lepasing pusaka saking astane Dyan Gatotkaca kacarita pusaka kekalih tumbuk padha sanalika kebadaran Bathara Guru miwah Bathara Nrada. Ulun sampun tobat Kakang Nrada. Ulun ku weleh. Ulun nyuwun pangapura Kakang Nrada. Dados Adi Pramesti sampun enget bilih tumindakipun Adi Guru menika mboten leres. Dadi mekolahaken ingkang wayah ning kangge ancik-ancik kamulyane tiyang sanes ngoten lho. Nggih Kakang Nrada ingkang sampun boten badhe kula wangsuli. Lan Kakang Nrada kula aturi enget bilih sak mangke Gatotkaca ingkang penang pinangka satriya pinilih pinangka Manggalayuda Senopati wonten nagari Ngamarta benjing ulun kudang Pandhawa Gatotkaca dadi srana utusane ngadil brastra ambek angkara budining Candala. Kakang Nrada monggo kundur makalaken. Nggih nek nganti dibaleni ngati-ati ya sampean. Sebisane iki kula ngapura ning nek dibaleni kula tegel kalih Adi Guru.
arep kula niku ming patening kula niku badhe ngengetke kalih puting Buti Adi Guru. Inggih sampun Kakang Treda, kula sampun kapok. Kapok ya kapok ora dibaleni meneh. Muli kapok ya sesuk wis baleni meneh. Nggih Kakang Treda karuan. Kopak kapok. Nggih Kakang Treda. Monggo wangsul wonten ing kayangan Jogring Salengko kundur makayangan Kakang nggih. Sang Arjuna kang esmunya kamanungsanira kaya Dimas Arjuna iya Koko Prabu lho kok ora basa karo pun Kakang basa ya jetosan ora basa ya jetosan arep kajak opo Koko Prabu lho aja kaya ngono to adat sing wis Arjuna ki nek karo Kresna ngajeni karo ragu mung kari tekone Koko Prabu ayo kowe arep kumbi apa kowe ngayomi Stijo Narakasura arep mateni Gatotkaca saiki dudu sapa-sapa tandinge Arjuna ayo ngajak pirang dina pirang sasi pirang taun tak ladeni Koko Prabu mengko dhisik to aku malah ora ngerti perkarane apa luput tak kempet tak indit kowe arep gawe cilakane putraku Gatotkaca gawe cacate Gatotkaca kowe wis pidak jempol karo Pertiwanggana gawe cacate Gatotkaca nganti mateni Angka Wijaya anakku. Koko Prabu ora prisa sejatine Angka Wijaya wis disaut kelayan pikulun Bathara Nrada. Senajan Koko Prabu iki kondang Nalendra waspada ing paningal. Katrangan ya isih klim puting budi kena kemendungan. Saiki dudu sapa-sapa Stijo mungsuh Gatotkaca bayi wingi sore. Saiki gerangane tandingana legane atiku. Engko dhisik to. Ngono ya ngono. Ning ya aja kaya ngono. Kajak pirang dina. Ayo Koko Adipati. Apa Koko Prabu Kresna? Aku kawit biyen ngajeni klayan Koko Prabu iku merga kowe iki kadangku nunggal guru. Kejaba kowe iki kadangku sepuh apa tunggal guru kowe iki sedulurku ipe. Nek pancen kowe arep tegel karo Pandhawa Arjuna Geduga wani karo Koko Adipati apa Koko Prabu Kresna ora drobon rekane iki tak kon wani ngono lho terangane Petruk Nun rene yo wegah tekan kono paling ming dikentes Arjuna adiku Dimas sing gedhe ngapuramu ya Arjuna ora bakal tedhe ngaling-aling pun Kakang bakal gawe cacate Gatotkaca iku mau mergo aku ditangisi anakmu Stijo Bama Narakasura. Dadi upama Ndarawati ora ana tekane Pertiwanggana pun Kakang ora bakal gawe cacate apa si Gatotkaca.
Nuwun sewu Koko Prabu. Koko Prabu iku ratu Gung Binathara kaloka ing jagat panjalmaning Bathara Wisnu. Kenang apa mung tekane Pertiwanggana karo Stija. Lah kok bisa ndoyong penemune Koko Prabu. Alah dene anake murid Padmanaba. Kok malah ngutik-utik barang sing wis kependhem. Sing ora melu-melu malah dikatut-katutke. Ya Arjuna sing gedhe pangapuramu. Arjuna ora usah nyedak-nyedak. Pengarep seloyo. Ya ora dadi apa. Ya wis gedhe pangapuramu. Aku sing luput Arjuna. Ya wis to, kowe wis dulurku, kejaba kowe iki kadangku nunggal guru. Wis sejatine kowe iki dulurku tuwa nang paguron. Nanging yen ana ing darah Mandura, kowe kuwi adikku. Mula ya wis gedhe pangapuramu Arjuna adikku, ora usah nyedak-nyedak. Koko Prabu pancen kawit biyen mengarep gawe ringkihe para Pandhawa. Yen karep gawe ringkihe Pandhawa patenana sisan Arjuna. Oh Arjuna adikku di. Tak kandhani. Nggonku tansah selaya kelayan Pandhawa, gilok mangsane aku ora cocok penemune karo Pandhawa. Iku sejatine mung arep tanggo gawe nyoba sepira to lembute atine para kadangku Pandhawa. Ora ngerti to, tak coba kaya ngene kowe muntapatimu pertanda pancen kowe durung limpat panemumu. Ha kowe kok arep nggawe Kresna. Ming dicoba kok ora krasa. Yen ngono aku njaluk pangapura, Koko Prabu lenggah aja ning ngisor ning dhuwur. Aku sing njaluk pangapura. Semanten agengipun kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Wis ora nesu karo Kresna? Inggih mboten. Nesu ya kena kok. Sembadra tak jaluk. Nggih ampun. Sembadra dipun suwun malih wonten Darawati. Lajeng kula kepripun? Mangke kula mboten wonten ingkang ngladosi. Monggo sampun kula asok bedendan barang. Asok apa? Asok beden. Arjuna kok didenda barang. Ya Arjuna. Ya saiki ngene. Nyawaku karo nyawamu sejatine aku pilalun milih nyawamu. Upama ana dewa medhun Kresna Janaka kae mati, bisane urip ditebus nganggo nyawamu. Nyawaku tak wenehke Arjuna mergo tresnaku kelayan Siadi lan para kadang Pandhawa. Mula ya Arjuna, lelakon iki pancen tak sengaja tak nggo gawe nodi sepira to wegi king para kadang Pandhawa. Nyuwun pangaksama Koko Prabu. Sing wis ya wis, ora perlu dibaleni. Ayo padha manunggal negara Kamarta saiki Stija mengko aku sing dawuh. Bali orang Traji Tresna. Inggih Koko Prabu kono enggal disana laku Stija tak purba Dimas Arjuna. Kanjeng Rama manut penemumu karo manut penemune pamanmu Pertiwanggana paribasan dolanan welat pun Rama. Lajeng kados pundi Rama angsal damel menapa boten? Ora kena kowe agro-agro Gatotkaca gawe cacate adimu Gatotkaca. Malah Gatotkaca kelenggane iki bakal kelakon Dewi Sudha. Mergo sing merjaya
Angga Wijaya iku Pertiwanggana sejatine kandhane Angga Wijaya disingitke para jagate pikulun Bathara Narada. Ha ingkang dipun pejahi Paman Pertiwanggana pujane pikulun Bathara Narada. Waduh, lajeng Tunggarana lestari dadi darbeke negara Pringgodani. Bali, kowe gelem bali apa ora? Yen kula mboten wangsul mboten nagari ing Trajitresna Suratelek, apa kelakon senjata cakra? Yen kowe ora wedi anjang-anjang kencana, waduh nyuwun pamit. Pandit Bima kena suyaka Sutibya sawara-wara Sawa Werkudara kowe sapa? Tumenggung sapa? Patra Sayi Prajurit Trajitresna Sinuwun Prabu Stijo kundur kewirangan tebusen nganggo nyawane Gatotkaca Waminggadidya. Werkudara apa Semar kari sampun paripurna lakon wahyu Manggalayuda Senopati ya saged sinebat satriya pinilih saged wanumusana wonten ing dukuh gedhekan mriki saged tegur rahayu wira slamet saged rahayu saklaminipun monggo mangayu bagya wisudaning putra Ndara Gatotkaca Semariya.